Makanya nyapa. Sing iki sing suara akete ngarepe kan. Miyoto. Miyoto kainu. Suara akete. Yo kita kaju. Teng sino saiki hatsu hatsu to di bawah odoru okaya sima oko saiyo uno asa kumomi sopi urufu sino suka kaposo kina umu kacu yuru kinaki wakoni pono ayuri. Lawang tembang lagi artinya ngerti? Ya ora lah wong bunyinya. Sing mriki sing matahari gembira. Ya iki matahari ya. Iya. Sing ngembok kasuk-kasuk. Iya, sing lagune ana kata mataharine pripun? Gembira. Ya miyoto mbok. Iya. Ya miyoto kaino sora akete. Yoku situ kakaku kagaya keba. Teng sino saiki katsuracuto. Di bawah odoru okaya sima oko sayo uno asa kumami sobi arupu sino suka takoso kina umu kecu yuru ginaki wakoni pono ayuri nare. Aku juga di tembang ayo kebunyian anak ini ngayu singkai sing anak matahari hati gembira ya. Iya, kepriwe ya kelalen. Miki kepriwe ya? Kelalen ya? Iyalah. Ya, itu dia tadi penampilan lagu asli Jepang oleh Mbah Tuminah. Coba ya. Iya ini. Lagu paling lawas tapi masih terkenang sampai sekarang. Senenge metu kang wetan kepriwe ya padang lalang pajar di laut timur matahari tertinggi bersinar sinar semangatku gembira di dada kita di bawah odoru okaya sima itu sairo uno asal kumuni sobi usino kata koso ina umu kacu yuru kinaki wakoni pono yuri nare main ya mbulah ya itu dia tadi penampilan dari Mbah Tuminah sekian.